Silaturahmi Trah Sokarian di rumah Bapak Marwantu. Aturaken puji dalasan syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang rikalen nuwun punika panjenengan sedaya Bapak Marwanto ingkang mukarti sasana wara kula aturaken sumangga. Keparena kula sumla matur wonten ngarsa panjenengan sadaya ingkang sampun kula lan panjenengan sami tampi menika sumangga sesarengan saged damel raket supeket anggenipun sami paseduluran. Para pinisepuh, para lenggah sedaya ingkang kula dherekaken lelenggahan kanthi sekeca kanthi martika martikaning panggalih. Jangkep atur ingkang amba kalih ngaturaken agunging panggung ingkang tanpa upami. Awitala setahun sepisan ingkang manggen wonten ing griya kula niki sedherekipun kula suwun ngadeg. Putri-putri boten menapa sampun. Dumateng panjenenganipun para bapak-bapak saha para ibu-ibu, para adik-adik sedaya trah saking Eyang Sukaryo anyar ngaten nggih tatap muka pinanggih malih kalian sanak sederekipun kanthi sekedhik tetap tangan mereka amma ba'du ya ayyuhal hadirun wal Saderengipun ngaturaken panuwun syukur untuk saderma Allah bilih ing wanci siang menika panjenengan sedaya tasih kula tasih kepanaken